aku arep nang pasar sik. Ngono apa? Apa? Tapi telo. Ya. Bu, terserah kok tukok napa. Lho, lah pengen apa kok? Heh? Pengen apa kok? Wis kuwi ae aku. Tapi tela, tok. Tapi telo. Baru tukokno gula klapa. Gula apa? Heh? Gula kelapa nggo apa? Ya kok nek dienggo gawe sambel pecel ngono kan nek sing apa sing gulane putih sambelnya kebiar nek gula klapa lek sing iso di jur ngono kae lho. Ae Ya. Ya wis sik. Tak budal sik. nek wis tuku kulkas den. Urung duwe dhuwit, ngono wis duwe dhuwit tuku kulkas. Kok nek duwe dhuwit entuk rezeki tuku kulkas. Lho. Kok tak kon njukuk ning BBI kuwi lho. Lah Njukuk loro lah cukup to. ya, cukup. Engko turane kena kok nggo tuku rokok. Ya. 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 Wis sik. Tape dosa. Tape. Diruwun tape. Tape. Eh, Tape. Tape. adus.